Solah Jatil ayo jane rada mundur do sek-sekan lo ya ayo marani putri rada maju bundane wong sak Ponorogo kalau niki kastu derek Solah Jatil ayo mundur nggih Putri Wilinda monggo ngangge jarak rada maju ya Putri Wilinda rada maju didampingi Bunda Endi tepuk tangane kanggo PLT Bupati Ponorogo sing dalu niku nderen-nderen Jatil. Ayo lo bun, Jatil aja kalah karo Bunda. Delok Bunda yang ngono.
bundane saking wis kersa jatil. Ayo. Coba kae lur, sawangan mboke dhewe lur, lah gewes-gewes ya lur. Bye. Ayo lebun. Sakabeh TikTok, konten-konten TikTok bakal viral. Ayo, bundane wis kersa jatil, dan golek konten lur. asik. Nggih, Bun.
setunggal 150 Jadil dalu niki Kasul Solah Jadil sesarengan PRT Bupati Ponorogo. Lur sembah nuwun Bunda, tepuk tangannya buat Bunda. Saja rada kesel Bunan. Matur sembah nuwun adik-adik duku Jadil kimang disemangati uga dening Bunda sing kasu nderek Solah Jadil nggih. Aku takon iki Miftah mana? Kanong. Ayo Jadil, nduk. Pengrawit serampatke. Bener regeng, yo. Ayo. Sak serampatan, ayo. Hoi. Ayo bacot ke Kang, serampate. Matur suwun adik-adikku Jadil iki nyebar godhong karo sabar sawetara wektune didum ya. Mula ki bajutke kanggo Jangganong ya. Putri Wilinda lan kanca-kancane minggir dhisik ya. Nah. Ya. Terus aja enek sing maju. Lek iso mundur, nggih. Dorong kene ora apa-apa, Dik. Nduk, dorong sing penting dorong. Pun dorong. Mriki dorong kene dorong. Para Jadil, kene lenggah, sing penting dorong. Ayo kene dorong, sing penting dorong. Nggih. Aja jumeneng, aja ngadeg. Piye? Oh, ya. Ya, iki dibukane dalan metu saka wetan ya, ngetan, Jadil ngetan. Ya ngetan dibukake dalan. Ngetan Jaksa Agung ngetan, terus ku mantok iki Cokro ngetan teka pulung ya. Ayo bablas.